share nomor WA. Ah, saiki Mbak April rak wis nyunake. Nggih. Restu saiki Mbak Mimin. Ayo bagi aku. Giliran. Ndongake. Dongake. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arep wujud kula ra bejaji ning ya seniman ku akhlakul karimah gitu. Waduh. Dia mugi-mugi warga Watu Agung ingkang wonten dalem mugi ingkang wonten mirsani wonten papan menika ugi ingkang wonten perantauan sedaya panyaringan sehat wal afiat. Hasil maksud bejo donya bejo akhirat. Sing diutang paringi lunas, upama rong lunas soh nyicil sithik buka sithik, upama sing diutangi ya sanca sabar ora marah-marah ora padu. Lho, mergane padu niku matake cecegring ati, nek atine lara marake awake lara, nek awake lara engko berobat ngentekke duit lan sak piturute. Mula hati yang bahagia itu adalah obat imunitas lho. Ya kaya men pirsa bebedan niku anu sepenting atine seneng, Mbak. Sepenting atine seneng, nek atine susah niku mbok dijet akeh niku ora paribasan ora ana ajine ngono kuwi. Aku dilokke bebedan kok. Kok teng YouTube kalih asline kok benten kok sakniki jebrut kula kabeh, Bu. Kabehmu kabeh vasektomi. Kuwi wong lanang. Kabehku ki spiral. Pasang material. Spiral, Pak. Oh, tapi pasang material. Spiral dadi aku ki dilegoni jangkar kapal kan lho. Gusti Allah. Kok jangkar kapal spiral cilik wis sakit kok jangkar kapal ora anu ngapa ayo bebret. Rusak abrakan. Keparengipun Mak Cangik pripun? Oh, nderek monggo. Dadi jenengan sing baku di supaya rawuh to. Nggih. Ana desa Watu Agung supaya paring panglipur. Oh, nggih no. Bakune paring panglipur. Panglipur jenengmu paring panglipur. Nah aku nek kene kan sowan gur MOU-ne gur nggo ayu-ayu. Ya ora. Kudu wong loro-lorone kudu paring panglipur. Lah ya gaya-gaya iki mau apa krana Mbak Min semangat ngoten iki. Coba wis ana panyuwunan barang kok gurung. Pundi? Jenengan wis ana panyuwunan saka keluarga napa dereng? Panitia. Oh, dereng wonten. Panjenengan sampun dereng? Dereng. Oh, dereng. Iki ujube marti dusun. Ana sing ngarani bersih desa, bersih dusun. Nah, utamane Mbak. Nggih. Niki tak supaya jenengan nyekar kanca tani. Oh, soale le tetanen keluarga agung ing desa Watu Agung, iso pinaringan tulus ora ana sambi kala apa-apa. Nggih. Dadi nek pun resik desane kudu resik atine. Karo tangga ora drengki srei, ora jalmetaken, ora dawen panasten, karo bojo sansaya gemati, karo marata sansaya bekti, lemah nembah ya sansaya tenanan saya istiqomah. Lho, karo tangga ki kudu rukun mergane kuwi sing penting lho. Urip ning desa ki nek karo tangga congkrah ora dadine ora becik. Bermasyarakat becik soalnya paribasan mungsuh. Kok iso ngarane mungsuh? Mungsuh siji kokean sedulur sewu jek kurang. Jadi ana unen-unen tanggaku ya sedulurku. Matuk. Nah, cara aku barang kuwi kowe duwe gelang gedene sakmene aku ya ora serik. Ora serik. Ora serik ning kowe gulung komeng. Ya ora no wong kowe gur tukon Shopee kok. Mak tok pamer kene iki pas ngundake iki nggo ngundake rego malah ngomong tukon Shopee. Sepide, Bu. Nek sing ra ngerti, wah kayak bintang tamu larang gelange mompior sing ra ngerti. Asline ya gur menungso ya gur jangan apa jenenge terbujuk dengan casing, tipu daya tampilan. Nek dhisik sing wong sugih ketok, sugih sing orang duwe ketok ora duwe. Saiki wong ora duwe berlagak mampu, berlagak mewah, ngoyak wah ning gune wuh menika ra nggih kathah. Mula menika sing rugi awake dhewe. Enggak ngingat leres ngaten ta Mak Cangi. Iya ta, Mbak. Nah, aku nyawang Mbah Jumari iki saya sepuh nek kok saya ganteng ngono ya. Saya merhati ngene aja. Mbok dicangketi to, dicangketi baju. Dicangketi baju, Mas. Dicangket. Ah wong tenan ora salaman kok. Ning nek aku ketoke ora gebak kok, Lek. Ketoke le cocok iki kowe. Mbah Uti karo Mbah Kakung. Mbah Kakung kabeh, Dik. Pak Jumari. Apa nak? Seminten 40 pangapunten nggih. Padha-padha ya, Nak. Jenenge wong kadang kula adik kula tregal-tregel kula yo keladuk wani anggenipun matur ya pangapunten saestu Mbak Jumari. Wis. Sayang lho. Menawi badhe ngaturaken panjenengan